Nek dalangnya gundel napa mboten? Mboten. Mboten. Sing gundel napa ni? Kok gundel kok manuke? Kok men dhe manuk gundel? Aduh terondol ning omah. Hah? Duh terondol ning omah. Ya ora apa-apa karang cek cilik rung tukul kok nggih. Eh iki wis telung sasi urung tak. Ngapa telung sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu sepate apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora tak. Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai genah aku cantike kok ngene kok gundul-gundul pacul lho. Oh lah gundul ora. Ora sido maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora anu. Kula gundul napa mboten Pak Bu? Barak tenan. Sing gundul napa ni? Apa ni? Kau tak bisa.
Alhamdulillah. Ayo. Alhamdulillah. Bengi ki awake dhewe yo nganyai kewajiban meneh pakmu. Heeh, alhamdulillah. Bengi ki awake dhewe yo ditimbali ana laladan padukuan mulo, kalurahan mulo. Kapanewan Wonsa Gunung Kidul, Bojo Wonosari. Heeh. Bengi ki kanthi adicara yo kuwi dalam rangka bersih dusun mulo. Ayo. Terus iki mau yono serah terima ambulans. Wah. Luar biasa, Boyo. Ning atase yo saka swadaya masyarakat iso mewujudkan fasilitas sing bakale berguna kanggo para warga masyarakat. Mulane kuwi. Heeh. Dayo. Nek ono bot repot ono kepentingan ono kebutuhan apa wae iso. Iso ora dadak ngerusui. Ya mong paling mong bensini sing nyopiri. Oh iya, nukokke rokok sak ungkus. Ayo, tergantung sapa sing arep gunake. Iya. Eh ya melu mangayu bagyo nderek njurung pamuji. Muga-muga ambulan iki mau bisa bermanfaat. Iya, lan muga-muga iso berkah barokah kanggo para warga ing padukuan Sumrambah mring kalurahan ya Pakmu. Iya. Lan uga bersih dusun iki ya wujude naluri ya adat istiadat tradisi saka para leluhur sing wis suwe wis sembuh kejamane taune kapan awake dhewe ra iso ngerteni ya sing kenah turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawase urip ya awake dhewe seminangka sebagai generasi penerus bangsa iki wajibe nglestareke bener njogo muga-muga ya tansah lestari iya sartane ya awake dhewe melu mangayu bagya mergo anane adicara bersih dusun mula padukuan mula kalurahan mula iki muga-muga ya tansah jujur sempulur para warga ning kene Sri Semoro Bumi sing mapan ning tlatah kene tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Ya amin. Awake dhewe ya kula nuwun salam-salam kanggo kabeh para warga sedulur-sedulurku sing ana ing pedukuhan mula. Heeh. Mulane kuwi kabeh ya wis diaturke kanthi becik. Ya mau Pak-pak panitia Mak Dukuh ya alhamdulillah wis nemoni aku nalikane ana ing transit. Lah ya, heeh. Wis diendhikake kabeh. Ki mengko ana iki ana serah terima ambulans. Wo ya, heeh. Dan sebagainya. Wo ya. Ya muga-muga kandianane bersih dusun iki para tani sing mapan ing Tegal kepanasan ngrembaka kabeh tanem tuwuh dukun sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh. Amin. Hasilé apik. Amin. Upama didol ya payune larang, Boyo. Heeh, upama dienggo kebutuhan pribadi ya nggo makanan pokok dan sebagainya ya. Muga-muga iso ngrembaka, iso rata kanggo kabeh, Boyo. Lan sing ngingu ingon-ingon raja kaya Itik Iwen muga tambah ngrembaka. Heeh, sapine sing jaluk sontek ndang sonteke utawa digaduhke ya ora masalah. Heeh. Kaya wiyaga-wiyaga kuwi mung gaduh nek sapi kuwi. Ha iya. Mulane kuwi entar arang sing duwe ingon-ingon. Ha iya. Paling ya mung Pak Parjo kuwi gaduh. Ha iya. Mulane kuwi. Heeh. Mulane kuwi. Eh ya ning alhamdulillah kajibah ngopeni ingon-ingone wong liya. Oh iya. Ora masalah. Ha iya. Ya mung emane nek lara utawa kepiye-kepiye iki lho. Lah ya ora apa-apa. Nek manak sing badhe dhewe. Lah iya. Mulane kuwi. Heeh. Wis ingkang bangun sedaya nderek pamuji sedaya sampun kalampah kanthi sae lan mugi-mugi saged wiwit purwa wadya lan wusana saged tuntas gangsar lancar mboten manggalangan setunggal menapa. Amin. Lah iya. Heeh. Aweke dhewe uga ngaturke panuwun karo para panitia. Ya. Ana ketuane Pak Supardi
sekretarisnya Pak Aris Munandar, bendahara Pak Sujarwo, lajeng humas Bapak utawa Ibu RT RW Padukuhan Mula. Oh iya. Iki ya wis masuk permintaan lagu pamundutan. Iya, permintaan. Nek pamundutan kuwi ana sawere ning iki gandeng ana ya permintaan. Oh iya. Ora apa-apa. Sambel kemangi podang kuning kalian lewung. Oh iya. Saking Karang Taruna nyuwun gubuk asmoro kalian lewung. Oh iya. Karang Taruna KM7. Oh iya. Saking Pak Supardi minangka ketua panitia pengusaha Fermak Jeans Pandawa nyuwun lagu Kembang Wangi. Boyo moko sawurke sawurke boyo iki boyo oke ucapan-ucapan yo sing kudu diaturke uga yo iki yo kak akeh piyai para lenggah sing padha rawuh piyagung-piyagung padha rawuh kabeh ya nyekseni pagelaran bengi iki ya alhamdulillah mau Bapak Bupati Bapak Haji Sunaryanto ya wis kepareng nandatangani mbok ya apa mbok aku ora roh aku mau ora tek ngrungokke pancen rugi aku anggere wis nyekel HP ku wis ora ngrungokke sekabehane mbok ya mulane kuwi ya sing bakun jurung pamuji ya Pakmu mbok ya iya iki langsung bae langsung bae mengiki awake dhewe nggawa sinden cacah 9 oh iya alhamdulillah coklat coklat oh iya mulane kuwi mbah iki mesti pahit pahit awak pahit pahit nah coklat ki adate iso pahit ayo ana coklat sing legi oh iya oke masuk neh pamundutan oh iya Sugeng dalu Mas Dah saking kula Trutuh Gedhang Jonge nyuwun gerajakan Banyuwangi sing nyekar Mbak Tatin. Boya. Iki awake dhewe ngene, Pakmu. Kepiye? Iki awake dhewe ngaturke panuwun kanggo sedulure awake dhewe. Sopo? Seko Pak Amin Yudha Widodo, iki seko angkatan laut. Wo. Nyengkuyung Ansor Laras. Arupi, arupi wujud iki mriko drum. Boya. Alhamdulillah matur sembah nuwun AL Angkatan Laut untuk AL Ansor Laras dari AL untuk AL matur sembah nuwun luar biasa Pak Amin Yudi Widodo boyo matur nuwun iya saking Bapak Tommy Bantul lagi iki nyumbang penari boyo penari gambyong penari grandrong gambyong gambyong penari gambyong Mbak Okta, boyo mulo seragami bido dhewe. Liyane rasa coklate kuwi rasa jeruk dhewe. Boyo. Boyo ora apa-apa. Aja mulane kuwi. Sampun kala mau sampun transfer 500.000 buat Ansor Laras masuk kas, boyo. Alhamdulillah. Oke salam-salam kagem marga ngunut juluk legi katungan ngelipar ingkang sami nobar boyo nonton bareng mudah-mudi Karang Taruna ngunut juluk legi yo 4G Orange kabeh pokoknya salam-salam kanggo kabeh para warga ning desane adewe kono boyo uga keluarga besar LTP tiga ngelipar sedaya kemawon sugeng dalu mugi tansah mangke rahayu amin yo langsung bae langsung bae aku arep nyempoti Mbak Tatin boyo sing gayeng boyo sing gayeng sing urung tau diunekke boyo aku arep ngetes kira-kira sing tak unekke iki sesuai apa ora apa gundul gundul pacul ora ngono kae saka kene wewe muni gundul-gundul pacul wis menjem wis ngono Aren nesu ya. Aku nek sing aku ki sing penting gayeng kok. Ha iya. Gundul-gundul pacul. Sepiro dindingane iki, Mas? Gundul-gundul pacul. Ha semono kuwi barang. Ha iya. Men dibukani saron wae kok. Wah iya. Men sing nyaron ki bekerja. Oh iya. Ayo Mas Juang, ora ngomple wae. Thank you.
Wes. Sepate apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora ta? Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai, genah aku cantike kok ngene kok gundul-gundul pacul. Oh lah gundul ora. Ora sido maju wis andang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora anu. Kula gundul napa mboten, Pak Bu? Barak tenan. Gundul napa nih? Apa nih? Batuk ayo. Ya batuk iki ya gundul kan rambuté teneng koyo gendruwo teneng ya. Sing nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek. Mboten. Sing gundul napa nih? Kok gundul kok manuke? Kok mendhe manuk gundul? Aduh terondol ning omah. Duh terondol ning omah. Ya ora apa-apa karang cek cilik urung tukul kok nggih. Eh iki wis telung sasi urung tak. Ngapa telung sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu milu jeng dalu Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jan. Injih sugeng dalu Mas Yusuf. Yeah, pengen kepanggih malih kalian kula. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng jenengan ireng aku ya ireng apa sehati po ya. Ya ya wis. Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng berarti ya ireng tenan. Jarene sing ngendang mergo bar cukur mosok bar cukur mah. Pandekmu ireng Mas. Ayo sing bar cukur ki kono lah kuwi rak keton lho. Oh, kudune nek bar cukur ki malah telis-telis apik kok mah ireng. Menika Derek Binga, Derek yeah. Mangayu Bagyo, wonten yeah. Dusun Desa Mulo. Patukuan Mulo. Nggih yeah. Menika wau aku ya oleh catetan, aku nek ra nggo catetan iki lali. Nggo lah nggih. Ayo dicatet. Bisa maca padake. Galake sapa sing muni galake mau, ha? Galake iki galak sayang kok ya. Mulane aku mendel wae digalake ngono wae. Lah nek ora galak iki ya dutatin kok ora. Lah. Mrene Pak Supardi ketua panitia nggih. Kalian Pak Tukimin. Oh nggih. Nggih kalih Pak Dukuh wae sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Ayo bebas kaya. Pak Wasiran menika matur sembah nuwun. Sampun nimbali kula kalian panjenengan wonten mriki. Mugi sedaya masyarakat wonten mriki tansah ayam-ayam tentrem, sehat selalu, amin. Murah rezekinipun. Amin. Nggih sesuk wayangan malih nanggap Yusuf malih nggih. Nggih, bintang tamune Mbak Tatin. Bintang tamune sapa? Ayo jenengan. Aku. Sesuk meneh ora dhewe, Pak. Jalukke sponsor. Ora wae dhewe ya gambleh terus ngene iki engko. Lah ya pisan-pisan ngono kuwi kok ya. Kumplok. Iki wau sampun wonten apa jenenge pamundutan lagu. Nggih. Saking Bapak Sutiyo menika kalian Mbak Linda DPRD Kabupaten PKB menika partenipun kalian Pak Sutiyo DPRD DIY PKB juga. Oh nggih, alhamdulillah. Menika nyuwun gendeng Gubuk Asmara. Nggih. Gendeng menika kula aturaken dumateng sedaya warga ing kalurahan Mula. Nggih, matur nuwun. Kanthi pangajap mugi saged dados jampi saya sak wetawis matur nuwun. Nggih, sampun nyawer tengen kula masuk kas tengen kula, nggih. Monggo wis. Mau sing nanggone jenengan ya masuk kas ta? Monggo. Lah iya padha menaku ya masuk kas.
Kasian deh lo. Ayo nek aku ki nderek bingah nek ngono kuwi ora parke dihaki ngono lho tadi. Iya, nek biasane nek dalang liyane iki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ah ora biasane tok ndet dhewe ya. Kalih menika malih saking Pak Sumardi Semarang Kenteng Pacarjo menika nyuwun sesideman dipun bawani nggih sampun transfer nggih. Menika kalih Pak Totro ingkang kagungan gongso nggih. Gongso menika nggih rawuh mriki nggih matur sembah nuwun nggih Pak Totro. Menika saking Pepadi DKI. Nggih. Wis sah. Wis ya wis kono angger dhewe kuwi sak boronge kabeh. Oh, ini Mak, aku kesel loh, Mak. Cusok tambahin ya. Larak, teman. Wani ngomong nangkani pamandutan apa asing pripun remin? Cik, dipinangkani sing slow-slow nyantai-nyantai sih. Ada sesi deman tau nih, Pak. Oke, kali gubuk asmoro. Oke, di gue jampi saya. Boleh ya. Mesti kesel aja. Kesel, nek dewe ini ngomong terus. Kayak sing tidak ngomong dalangnya ya. Petruk. Aku ramuni petok, aku rawani nek muni karo dalang petok iki jan aku rawani. Soale nek konek ke dalang petok iki kan ya dosa to, cilik kok ya dalang kok dunekke petok rak ya. Jali bolan ana balen 50 nek. Malah petok ora. Heeh, enten sesideman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanto. Nggih. Heeh, bawani dandang kula. Oke, siap. Kok demen neng wae iki do ngematke aku kabeh ya. Ayo objek besar. Heh. Piye objek tok wae ora apa-apa rasane anggo besar. Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gedhe dhewe to. Iki ki aku ora gedhe ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit dehem diwangi dehem ya pria bagus kang olah bu daya nano nano sowan menyang kutra gede bentara bentara teruskan yung yun selendang ping hei selendang kuning kok ping. Aku senenge sing ping kok. Ping ndek sapa? Ayo selendang wis pokoke sembarang selendange sapa-sapa. Ayo kulina pro ping ndek sapa ayo. Iki. Weh, kok tak tunjuk kuwi? Lah iya. Nah, kok sing tak tunjuk kok ya pas konoan. Wong ya ngisor ya kena nggon sikil ya kena. Nah, ngono kuwi kok. Iki ya, iki ra ya ping iki ya. Kuwi kok ya sakmono to. Meri ya, oh, Meri. Oh, cangke cilik kok ya kuwi nek sangu. Iki sing gawe sapa? Ayo mbok kok ya. Ketek sing ngedram sing gawe. Ayo kuwi pas natah bojone teko. Kowe iki natah apa to, Mas? Dadak takon. Cah cilik ra entuk bayangke konoan lho ya. Ora. Ngomong anake kaya ngene. Ngarep ya. Entar ya ora apa-apa ding mau ming wayang lho ya. Heeh. Nek wayang aja. Ngopo kae aja imajinasine aja tekan ngendi-ngendi. Lah nek sing nafsu aneh sing ndek nafsu aneh kuwi semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. Sapa? Semplok kuwi bonang dibolong. Kok iso? Lah ya wis sembuh. Lah nek ora diyang ki ya ora masalah nek ya aja mbolongi gamelan ngono. Oh, lah kan ngon bonang kok ya tadi kok ya. Iya.
selendang kuning. Selendang kuning kang saking. Ngapa Pak Ibong? Nusol tulus. Wis diam di situ ya. Oke. Apa sih aku nek tak cilik ki ra entuk dikempit. Lah, entuke digendong. Oh iya. Ngarep pamburi. Lah pilih ngendi? Ngarep pamburi tak gendong nek. Ngendi sing ora kersel? Apa? Ora. Kaya ngendi sing kirane kuat. Lah aku yo kuat ngarep oke, belakang oke. Oh iya. Mau yang mana? Ngarep mburi, aku ngarep mburi eco wae. Kok ada kepengen digendong tapi aku ini ngarep digendong sama ini ya ora kuat aku kok juga kepengen gendong kabeh digendong kayak nek numpak dadak merak lho terus nung dulu piye numpak apa eneng gue dadak merak eneng dhuwur ndas ndasnya siapa? Ayo, kan biasanya reoknya neng gendur sirah reoknya aku tau tadi untuk dilingkuhi ngono gak cukup wah atau ya kuat bar anak iso sampean gendong aku ngono kuwi jadi aku kan munji ngono nah iya aku tene sirahku ono waduh kok wong ketok era nggowo lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan endi Mas? Kemana ing kelangan ngeng. Apa sakit le. Angung marang bendoro. Tiah sulestyo. Bijer. Ngincangake alis. Ngapa tuh kok cengengesan begi? Ya wong seneng atine dipengeng. Woi, mbak bayangke tak gendong tenan po. Orang kok le di luar nalar kepiye ling gendong tadi. Kok nek kelakon tak gendong we jan iso katut aku we. Ora. Mega we kalah. Oh, kau. Kenapa? Nah, iki nek megang gendong kowe ya ora kuat ta ya. Wong cilik e kok ngono, nek aku ya cek terus. Piye meneh piye? Jeklo. Hah? Jeklo. Jeklo iki piye? Ayo jeklo kuwi. Ngono ae lho. Sing jeklo ndek sapa? Boyok. Boyok. Oh, boyok. Aku nek ngene iki bayangane itu boyok e. Oh, sakit le ngeres nek aku ngono iki wong resik. Masa boyok ngene? Ngene. Lah yo ngono kuwi to kan nek gendong buru kan ngene ya. Kurung tekan dalan iki aduh boyoken ngono ae. Oh ngono. Beto nek sampean nggon boyok nggon cara dadak merak kuwi mau etel wae. Etel lah aku gede kowe cilik ngono. Nah. Praktek aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasih ya. Ngedrama ya kepengen mesti ya. Apa yang mana? Nek kae ra kuat tau de banget. Kae karo marching band nyokot drum ku tuh dung dung dung. Kuwi nek nesu dicokot po drame. Nyokot drum bareng. Nyokot stick nanti gripes. Ayo dientekke. Oke. Terus terus no sesi demam.
Ya. Luwe bete. Mika ini terunak, terunak. Lagi apa? Melihat apa? Kesampar. Game, alon-alon gih pak, ampun nganu mik gih mak. Gih. Dengan kagungan piyambak ampun si Mika kancane. Kagungan piyambak rak ramuni ya. Lora dicolok ke ya. Nek iki nek. Lek nyolok ke nangin di. Eh? Nangin di lek nyolok ke. Ayo neng kun cek. Audio kaya. Gone Pak Peladen iki? Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omah kan sok karaokean. Oh, rak ngono. Mana dicolok kae ceklok ngono langsung muni. Muni piye? Yung ngono. Ya sak uni-uni. Tak kira muni yung. Oh, kuwi nek wong. Lanjut nggih. Yeah. Apa ya? Liwat kincang alismu kemasakan landa ayo atlikmu matian muslim serius waktu aku isim sepuh neng suarane jos wirok suarane wirok suara wirok suara kok wirok ya semono ki ora wirok apa yo kur pedi ya ora wis tuwa kok ya ra ya wirok iki gedhe lemu iki oh ya iki cilik-cilik ding ya pedi ya iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif mergane aku tergantung lawane nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo lawan agresif aku ya agresif. Piye? Ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, ayo tergantung mapane to ya. Mapan ngendi? Wis nang ngendi? Cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo yo wis kono lah. Nek doyak rawani dek. Ka wegah. Ora paham. Ora le rawani wegah. Aku dadi dalang wingit. Apa? Dalang dalang apa? Wingit. Oh, wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Saru, wis-wis saru. Ora saru aku, iku wong kebelet kok ya. Yo. Yo diampet nek dalang iki ra entuk, ngono kuwi ra entuk pipis ra entuk apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip pondo kudu ngerti. Oh.
Sampean dhewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya iya, aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono keri-keri kloter kedua iki agi banterke ya wajar to bar musik ngono kan. Iya. Paham, Pak? Heh? Paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut. Oh, berarti nek joget apik ya? Heeh. Meh? Joget. Kepiye? Nek joget apik? Ora. Lah, lo tau joget karo sampean to ece aku. Salah ya. Putus asa aku. Jane nek gelem joget apik lho ya. Yo mergo wegah. Yo. Kok yeah. Saiki ana apa iki? Hah? Samer. Apa, Mak? Minta apa? Foto doang. Iya. Hah? Oh, foto. Oh, ya nanti dong, ah. Oh, iki sawerane ditampa wae fotone ora gelem. Iki dienggo sapa? Ayo, yo wis mang pek. Ya aku urun-urun kase nggonamu ya nya tak kei. Lumayan kena nggo pipis wong sak mene. Ning trimo nggih. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, nek nanggon pom bensin kan bayar sak mene cukup. Aku sok ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho wingi nggo. Kira-kira sapa sing wis entek pipise dipeksa kudu entek lho. Rumah saya aku nak pipis kok ora mareki ya. Lah apa? Ya tak ngene tuku mie ayam wae engko. Ya nek cukup ra apa-apa. Lanjut ya. Iya. Mas Maka. Mas Maka. Ah delok unyil kowe. Hah? Ngono nintingi malah delok unyil. Urip anakku tak si deman wis lunas deal ya. Boko siji dituruti nggih. Hmm, boko siji apa arep sak pemundutan minangkani lewong sisi deman wae. Ya kan iso wae to midle kae. Oh ya. Bare iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono kuwi ora. Sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moke ngono. Nggih, mun dipinangkani, mun disendikani mugi katampi. Nggih, karena ning penggalih nggih, Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngesake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. Iya. Mun dipinangkani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutiyo nggih, tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih.
Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman waranggono. Mas, Mas. Mas, iki kene ndrung. Iki kene. Iya. Aku ya urung Pak Pait wae, Pait. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pait. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Ya. Antara minuman dan guenya. Paham kan? Iki aku ya meng sangu wedang paitan. Lah, kamu ya. Mau manis juga? Ora, aku noleh nengen wis dadi legi. Tak kira jane ngonamu legi noleh aku dadi pait ngono. Ora. Ora, aku sikep ya manut. Oh iya. Cah cilik iki ya manut, nek ora manut. Manut. Jenenge wani wangkal. Apa usul? Ana Mbak Mega men dikancani minangkani Gubu Kasmoro. Boya, sepoti Mas. Oke. Wilujeng dalu Mbak Tati, nugi wilujeng dalu Mas Jan. Ah, wilujeng dalu Dik Dewi Megal Megol. Megol Megol piye to? Ayo jeneng murah ya kowe. Oke, okay. Sugeng dalu iki Mas Daki Yusuf Nyosor. Kae iki pas iki. Nek dadak siji kaya mentok. Nek sing siji Megal Megol sing siji Nyosor dadi anu antara kalian berdua adalah mentok. Kancur mentok. Wis yo sosor-sosoran. Aku Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Ora sida wis gundul-gundul pacel, gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentok-mentok yo ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun iki ya gaya ngono lho. Nek gundul-gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ora apa-apa toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang waranggono pesinden niku kudene iki udah halus. Kandanono kuwi. Aku kono wis halus karo aku kok. Nek aku ya tergantung aku mau urung sida wis digundul-gundulke. Waranggono iki berjasa. Oh. Nah, rungokke kupinge kuwi. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Kandanono iki berjasa. Oh, betul. Rien zaman Sunan Kalijaga. Nika. Piye jaman Jamal Masjid Agung Demak nika lak ngagem kayu jati. Wah iki pengajian iki kok. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati entah. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso ki ora kuat. Ora kuat. Njur dikeleke entah. Di sindeni ilir-ilir di berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo yoga iso kene. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya. Bila, bila. Bila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok wis ana. Nek ngarep-ngarep iki ketoke apik iki kok muri-murine kok iso ngelekke yoga karo dalang iki. Lho lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho, Mbak, maksude iso. Ha nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu bareng. Apa urung sida kok guyu? Ya pekarangan, ya sawah. Lah yang kuragat kok ya. Lah nggih ta ya. Ha nek serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andani wae. Ora main-main yo gur ning panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Gantekno gobokmu. Kaya bolo dewe lek nomor 4. Golek nomor 4mu gantekno gobokmu. Ha ya ngono kuwi aku ya tiru-tiru bolo dewe. Wis ngono. Nyelat nyening. Mereka Mbak
mereka sampun majeng menika. Ken napa Mas De? Ayo karepmu. Pito iki yo tak bali wae nek ana wis dibayare. Aku wis sengak karo aku. Mutungan. Oh, dikandani lho. Kiki kandani apik-apik ya Mbak Mega. Aja cok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye, Jal? Ora masalah. Lah, ora masalah. Dadi dalang cangkeman sing neng nong yo Mas jeleng ngono. Dalang ki sing ngiringi piyaga gamelan ora nggo sinden. Lah kepepet ora ono sinden kok dalange iso meng sing diunekke sampak, sampak ora mbutuhke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ono sinden penontone ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kowe. Loh, yo semene iki ngono lek arep ngandi Mbak mayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. Sindene sapa kaya mak bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin lah ndelok aku. Lha iya. Ya wis aku ngalah. Ya kan penonton ki warna-warna sing rene arep delok dalange, sing rene arep delok wiyogone, sing rene arep delok sindene, sing rene arep tuku bakso ya ono. Ono. Kan warna-warna dadine ini adalah satu kesatuan dan dia jadi pecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Nah, mbok ono kuwi lho. Wah, titen ono kowe. Ngapa? Ora ngopo-ngopo aku ya tak kon titeni kok. Lah iya tak titeni. Titen ono kowe. Lah iya, wong ki jare kon titen tengen. Ngono-ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek tresna tulus. Kok ngenyek to njenengan iki? Lah kok ngono tenan tibane kok. Ya ngono tenan niku nek ora nrimani wingi wis dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresna tulus arep aku pas jenengan. Jenengan sing sesuai. Oh ya. Kok nek aku bahaya. Ya kan iso wae kok di apa? Ganti Tresno Yusuf. Lho lho iso. Lho lho sing penting bahaya. Suku katane padha. Ngono. Ora mung tulus tok. Ya kudu ngelegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha. Karo S. Lah nek UF kan ya engko ngelegenos. Ora ngelegenos. Ndap ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf. Ngon meh-meh padha. Kae luwe atos kae. Aku sampane ya. Yo bawani. Nyingkar nyingku Wiyoga semene iki suarane atos kabeh. Yo. Durung tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok. Durung kaya ngono kuwi. Durung tau dirasake dipendeliki wong ora roh kaya. Kowe luwe atos kowe. Yo dadi dalang iki kudu ngono kuwi. Jenenge ngesui Wiyoga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar, ya kudu sabar, ngono lho Mas. Sinden iki ya, ngapa? Nek kula iki ati segara. Ati segara? Asin berarti atine. Asin ngono. Ya ora apa-apa. Jembar. Jembar apane? Segara. Mah guyang-guyu dhewe ta? Iki sajake obate rong dombe apa? Wes. Oh wes. Ayo justru nek overdosis iki ngene iki. Mumbres kuwi mawa. Ya ngumpluk. Wiwitane. Meng. Nyingkar nyingku. Oper iki, oper iki sing gedhe, sing gedhe. Lingsem yen ke mutar.
lampahan. Opera. Ya ora sah kaya. Sing lakone kon kon. Ya kok arep meneng. Wah. Lelampahan kang ka tresno bulus. Heh. Kok bulus? Bulus piye to? Lah nek Pak Tul nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Jek aku mbok anggap bulus. Hah? Jare gundul kowe mau. Eh, sik gundul iki ra ndekmu. Ngono aku ra ya. Oh, ngono kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul. Bathuke gundul piye ya? Iya. Lah kaya lapangan nek kowe. Ora apa-apa kena nggo mendarat. Mendarat sapa? Pesawat. Mendarat ki ya ora nang bathuk kok. Jare mu jembar. Mendarat laler ya iso lho, dadi mencok nang bathuk. Wah, kae nalet laler ki wong sing paling neracak. Lah piye? Kok iso? Amit turut sirahe Pak Presiden bareng utranyaan kok. Jenenge wek kewan. Sopo iki? Wis jenengan kok ya. Aku. Tresno. Sopo ya? Nah. Sulis. Kau kae mbiyen cintane tak tolak. Napa nggih, Pak? Jenengan iki ya ngrumangsani ngoten lho, Pak. Kleku. Iki sampeyan iki sing tak tolak oke. Okay. Ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa ya ora. Sapa kuwi? Ya kuwi. Ngene ngono kok arek. Neng kok sampean ya gelem-gelem wae dituduh ngonten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jan. Iya. Tresno tulus natyan ing buk asmara. Ana bocah dodolan nang mburi ya. Apa sih? Nang cah cilik-cilik dolan nang kene. Sogo ana le. Aja le. Ora sida tak jak mabar prik ayo. Ana buah salak nang kono lho. Sogoan. Ora ana kok. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato. Eh Pak Mega, memang bayangke engko. Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke ge? Ya sumeh lho, Mbak. Kok tak kira nek bayangke sing cah cilik arti sogok kuwi mah. Monggo Mbak Mega. Ayo. Yen lima aku ke
Joget no ga mega. Iban. Joget no. Iya, warai mbak. Warai. Wiki, wiki sen tak nenek wayangan. Lah. Nang apa? Anak ora wayangan ku nang omah jogetan koyo wong gendeng. Ngerti apa? Wah. Biasa joget berdua. Ora ngono. Lah, aku wis sesuk tangi turu wis tulit. Oh, iki. Terus piye? Video call lho wis kok bocahe HP sendekke ngene iki nang nggon meja gandok kae. Kuwi nggodhok wis tengar adus karo jogetan. Eh, ala ternyata ada visinan to iki. Kalian ada apa? Aja iki yo wajar to yo sing jeneng wajar po yo ora ah nek joget-joget barang kok dituduhke iki ketake ora wajar deh. Ha iki ki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki iki pacarmu. Kudu karepmu sing. Piye ta iki? Ayo ngaku ra. Ayo pacarmu po Du. Heeh. Wah. Mbok ngono. Ayo catetan. Ngapa? Posisi kayak aku udah gak kesusu catetan kok. Ayo. Eh, we pacarnya Mas Yusuf dah. Mbok kayak. Oh. Kancane kancane. Ya wis, nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar dulu ya. Engko semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP rong kenal. Ha yo not laku ning jaman kok yo. Kelas 3 SMA lak lagi pacaran, sik SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 ngono. Hah? Maksud lo? Ning bola-bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Bisa. Satu kali seumur hidup. Wah. Amin. Apa Mas Lis? Sanes kula lho Mbak. Ono parani. Oke, lanjut ki Mas, dok curhat. Catet tansah. Iki nek dhewe iki ya. Pak, sesuk di ora dhewe lho, Pak. Apa arep men direncangi Pak panitia kuwi? Hari iki, Pak. Pak ketua panitia sini dong. Hah? Hei, ayo. Ayo, Pak. Ayo, pilih bayar apa pilih ngadeg? Pilih dikempit apa manu nek njenengan mboten kersa mengke ajeng dikempit. Kurang, Mbah. Kurang mboten, Pak, mau dadak tak parani. Heeh. Hah? Mboten nyawer mawon. Oh, nggih, lha pundi? Pun pokoknya nek ketemu niki kaya nek ning terminal wis. Ngapa? Eh mengko le pacaran iki mengko. Njaluk tisu. Oh, lah yo njileh iki dibalekke. Sesuk meneh tuku nggawa kacu dhewe. Ya. Tisu aja, ha? Jare aku njileh. Iki wis iki wis gupak umbel po. Lah jare kon balekke aku entuk kowe. Sing wis reget yo ora balekke kok yo. Ya jenenge njaluk. Oh, lah jan kocruk nang kok. Oh. Mending gak sampun Mas Yusuf. Gak sampun karepmu ra karepmu. Pak panitia aku lo mantuk nggih, Mak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing kaya pamundutan. Iki masuk meleh apa podang kuning ingkang nyekar Mbak Niken. Wis cocok. Oh iya. Caping gunung ingkang nyekar Mbak Tatin saking kula Haji Nantio. Cakung Jaktim sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 400.000 wes apik. Nang ngen kula tapi sampean ora usah meri. Wis oleh dhewe. Aku ya wis oleh dhewe. 2 juta. Aku ya wis oleh dhewe. Apa? 5. Apa? Eh? 5 iki 5 apa? Ya 5 juta. 5 iki ya iso 50 lho. 5 juta kok. Oh, 5 juta ya pen. Lah iya ta. Are jaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak gogohi ngono tak. Omah nemu liyane ngono. Lah iya. Iki kok lo tak laku wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Heeh. Iki sing saking Pak Tommy wau sing gambyong pare
Anom. Oh, Mbak Anu. Mbak Okta. Mbak Okta. Men yo men di kancane karo Mbak Weh. Soros. Oh iya Mbak Saras kuwi Kakang Adi yo. Kakang Mbak Yuwadi kok Kakang. Isane apa? Mbak Okta. Ayo engko jatah dhewe-dhewe engko Mbak Saras bagiane pas ngerujak jeruk. Iya. Mbak Okta men dadi ki ayo. Men kabeh rata mrene. Iki disepoti ra? Ora usah ngarep nyelo kuwi to. Supote masuk dung dung tak tak. Yo. Thank you.
Oke, kata mikir Pang Lipur. Ayo, macak Mbah Waloyo aku karang bengi ki wong ora ditimbali mrene. Ha iya. Awake dhewe sing kudu sing lambene berkibar. Oh iya. Kok berkibar ngaranine ora. Ki wayangan bengi ki pakmu, gak piye? Dirawuhi seniman-seniman besar, oh iya. Awake dhewe ya kula nuwun ana ngersane Pak Di Yuwono. Oh iya. Ki Yuwono hati carita. Oh iya. Daleme mung lor kuwi. Oh iya. Wis nderek gladi wanuk, Pak De. Oh iya. Mulane kuwi. Heeh, ki bengi iki ya dirawuhi. Ki Gunarto Gunotali Jendra. Oh iya. Heeh, wis pokoke iki wis seniman besar, wis pokoke tekan luar negeri. Oh iya. Internasional mulane kuwi. Dalang pancen ya kondang. Iya. Wayang akeh. Wayange apik-apik kabeh. Iya, sabetane wah aku seneng nonton nek nglakoke kethek-kethek. Ha iya. Wah, jan. Mulane kuwi. Kethek iki jan ngasih iso kaya kethek tenanan. Oh iya. Mulane kuwi. Adewe yo nduwe dalang Ramayana ampuh sapa? Ki Sulis Bronjong kuwi. Wah, ku nek nglakoke kethek kuwi yo kethek nganti kaya sing mayang. Aja mulane iki kuwi. Pokoke bengi iki seniman-seniman besar rawuh kabeh. Oh iya. Iki abak lala ya rawuh mrene. Aja. Jeng teng pundi, Pak? Arep tebang. Mulane kuwi, Pak Untung Subagyo. Oh iya. Nek ning kene ya abah lala ngono. Aja. Piye Mbak Tati niki tak goleke kanca? Sapa? Pak De Gunarto men munggah tindak panggung ngono. Aku kan manut dirimu. Lah iya mulane. Lah iya. Ora Mbak Oktai mau jan wis wonge cantik iso joget. Lah Mbak Yune iki ngapa? Mbak Yune gento ya. Iki jere Mbak Yune ya iki. Iku ya padha. Iya. Sesuk belajar nari aku ya heeh ya. Iki arep maju ra? Maju. Maju. Oke. Kok luwih kemayu kowe mbang aku. Wah, nek aku ki tergantung situasi. Dijak kemayu ya ayo, ning nek kon ning ke dunia nyata kok kaya ngene iki mah aku. Aku ro banjine gila ora sebane. Heeh. Ayo iki Caping Gunung. Oke, okay. Podang kuning urung pinangkani. Nggih, monggo panjenengan sing ngeteke sapa? Ayo sapa sing gelem ngadeg? Oh iya. Yo nek didhawuhi ya gelem kabeh. Oh, Mbak Anggi pengen nembang. Oh iya. Sinten? Mbak Anggi ngaco. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi ngaco. Mbak Anggi. Caping Gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya. Sepoti kanca-kanca.
nyepoti kaya wong bakul dolanan. Sik nyepoti iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo trimo ora. Mas Kimpul iki sajake sentimen nek kalih kula niku. Kimpul. Ora, kuwi ki jagane perasaan. Pinter. Perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah yo lengko nek sepotae bar apa tenanan kok Mas Roni kok mureng-mureng. Ngapa Mas Roni ada apa? Yo ada sesuatu. Aku apa suka ini? Kuwi iki kok le jan tuwa nem kabeh arep-arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Ayo sekarang sing nyepoti iki yo bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau nggo semangat ra popo ya Mbak Anggi rasah digawe. Aku mau ya digawe gundul-gundul pacul ya ra popo. Nggih, Mbak. Dasare iki. Kowe nek aman sing seru. Niki pun seru. Nah, ngono lho. Nek seru mulai bengok jenenge. Ya rada diunggahke sithik volumemu. Dadi ra nggih, Mbak Tati ora krungu. Nggih, Mbak Tati. Nah, rada sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ngono lho. Iki palsu kuwi, aluse palsu kuwi, aluse palsu. Ya kan harus gitu. Nek wong wedok iki rada kemayu-kemayu ra apa-apa. Iya. Cocok tawarai nang aku nggo gula teh. Waduh. Tak kira gratis ya. Gratis sekarang itu pipis membayar kok. Oh iya. Siapa sih nyangan-nyangan? Menika gubuk asmoro, gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Sampai gunung. Kalau jur pikiran orang yang gubuk wae. Aku nar gubuk wae, jangan pikiran gue jen. Sampai gunung. Sampai gunung, baca. Mas Moko. Kosek ndelok unyil kaya. Dindinganipun, Pak. Mas, ora Pak. Oh, Mas. Samplinge, Mas. Mas. Om. Kajuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi, jangan kok cilike ra mom, Jan. Tak kei dagingku apa Mbak Anggi? Transfer. Oh, we. Iki iso tak transfer engket wingi tak transfer. Aku ya gur cilik, gur 40 kilo. Patang puluh kilo isi sikil kiwa. Dadi tak kiwa ro tengen dadi ora petang puluh driji siji. Heh. Sikot. Wis diomong dhewe-dhewe karemu. Iya. Ya. Saben bengi. Celes. Saya ngendang langsung full seneng. Ah, umelane le ndelokke nganti ra kedep. Nyawa. Oh, iki kudu semangat lenggen seneng iki. Ko kene sing jenggleng ki wonge petringan ngendang kuwi diresik-resik kae. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen majeng. Ayo morata. Awang karo. Janur. Kuning. Didol wae iki kendange. Nek karo aku ngono kok en. Ra penak. Piye Mbak mejen? Mejen njajal kowe sing muni. Kaya mercon. Mercon mejen. Ayo ngono kuwi. Ya Kakang Ngadi iki rasane rebutan. Iki wis iki kowe aku wae, ya. Mantuk wae kowe. Kuwi kuwi sembodane ngene, Mbak. Pripun?
nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku ngampuh tenan. Lah sampean modale apa? Apa iki? Sakmene. Meng griseni tok. Salah kok semene paling ora yo semene. Ya. Ayo le sok ora sembodo iki lho. Terus ke bagi. Kowe urung getuk umurmu, urung nyandak. Surat terangane mridili. Nanggung ngepol kimpen. Nah, ngono lho. Tiwasno iki arep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Ayo meneng Mbak Anggi ya. Panas udah. Kowe po aku kowe aku ae. Tantenan ngasih. Doiren. Lah kuwi kabare ngisih ngono kuwi kecak iki kok. Pripun? Kabare isih rebutan kecak iki. Rebutan apa? Kuwi mau. Oh alah, rasa di rebutan sesuk ditempelke wae. Ayo bagi. Rebutan jago. Panas sudah. Udan panas ngeling-ngeling. Wah, Mas Roni teratap. Kemayu teran ngeling-ngeling-ngeling nganti ilate do metu. Kita Anggi ki ra cocok mek ngono ki deh. Kamu kan kalem. Jangan aling-aling. Nah, niku mboten parah iki kok kaya niken toh. Niken calindri. Kanggo nganu barang rambut ngleweng-leweng. Niki mboten katut ngeten iki lho. Oh, tak kira. Kok ben dibenake Mas Roni ya. Tapi wis kaya Mbak Walo ya, persis sumpah. Kah aku ora ditekek. Wah. Wow. Ora lorek. Ora. Oh iya. Mulus dong. Heeh. Oh, biasane beruntusan apa? Tekek kae lho rak motive. Biasane teruntum. Ayo Mbak Mega. Oh. Mbak Mega. Lah kan hampir sama e. Batuke. Ya apa-apane. Sak deteke bareng. Matian wadon Bye.
matur nuwun pun dipinangkani. Ya iya. Caping gunung wajan gayang tenan iki aku mau seneng pas isih di la, apa Semarangan ngene. Napa? Sing ngendang jan iso resik. Ha iya. Resik tangane jan nganti keriting. Eh prandek puno ki nek ngendangi aku kiprah ki sok. Piye ngapa? Sok lur-lur sok ngono kuwi nek ngendangi Anggi kok. Ya kan wis siap mental ya. Dadi ne tangane iki wis ana tenagane dhewe, metu dhewe ya Mas ya. Ana otake dhewe tangane iki. Dadi ana sisteme. Heeh. Mulane kuwi. Menapa malih menika? Iki ana pamundutan apa saka kanca-kanca. Kondi to nggih malah tak buang. Kanca-kanca pengadaan ambulan padukuan mula nyuwun geblek wates. Oh iya. 100.000 transfer. Oh iya. Geblek wates. Terus saking iki saka sapa ya? Sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur suwun transfer benjang. Oh ya benjang ya lagune benjang mawon. Bener weh, heeh bener. Wis wong kesel le transfer sesuk ya. Sesuk wae ya. Nek wayangan meneh ya. Mulane kok. Iya. Oke, alhamdulillah streaming ini tadi ya tembus 8.200. Wah, hebat sekali. Terima kasih semuanya yang matur sudah mendelok di channelnya Mas Yusuf Ansor ya. Pokoknya semakin mengudara dimanapun berada. Pokoknya seluruh dunia bisa melihat wayangan Mas Yusuf. Nggih. Ya. Wis, yes, terus ki mau Pojang Kuning ya ta dadi. Mau ya ana liwung ya ana. Liwung gerajakan. Oh iya. Sis apa arep gerajakan sik apa arep Pojang Kuning sik e? Nggih. Pojang Kuning. Oh nggih, Pojang Kuning Mas. Kok gerajakan ki keri dhewe. Oh iya. Ya. Ha iki Mbak Niken sing kepareng nyalirani. Ngatur ke Pojang Kuning ha mangga mangga Mbak Niken Melu Cendalu. Melu Cendalu. Cendalu Mbak Tati. Inggih, Cendalu Mbak Niken. Iki aja do salah paham. Iki arep po kahanan wiya gomburi padha tentrem ayem bae ning peran perang batin. Batine. Lah ono apa? Wis, ono kuwi lah. Kok kok kan kasus. Pokoke iki wong telu kuwi. Kuwi. Aku ngerti wong telu iki aku. Ngerti. Apa, Mbak? Apa? Ya kuwi, kuwi, kuwi. Sing siji lagi ora ana kene adate iso. Eh ala ya ora apa-apa nggo semangat kerja. Ha iya wis. Ngopo-ngopo kok saiki diawasi to aku. Jarene. Nggih wonten pamundutan Pojang Kuning menika? Heeh, ada Pojang Kuning dari. Nggih, kula wau ugi angsal titipan saking Pak Kamto. Oh, nggih. Ngersake lagu Lali Janjine. Nggih. Kagem warga Candi Rejo, salam guyub rukun. Oh, nggih. Sampun transfer. Oh, nggih, alhamdulillah. Cuk, pokoknya didhisik sing transfer ku ya, Mbak. Ya wis manut, berarti lagune apa? Manut Pojang Kuning saged, Lali Janjine saged. Oke. Saya duduk ya. Silahkan. Orang ngancani aku, Mbak. Nak, mau cah gede kok dikancani. Lanjenan mau gede ya njaluk kanca. Ya kan aku sendirian. Kamu kan baru maju satu kali. Kue kan sudah berkali-kali. Wih. Ya udah nanti aku juga berkali-kali. Oh iya, siap. Kuat kan? Kuat kan berkali-kali? Kuat dong. Iki apa? Tergantung lawane. Ayo tresno. Iki bawani mboten? Mboten sah wis kok. Mboten nggih. Heeh. Kowe iki ngopo ta pola radikan kok? Hah? Ki pola radikan. Langgam dilanggamke, Mbak. Oh, ngaten. Kimpul iki selar nutuk ae lho. Terus pucat.
Matur nuwun Mbak Niken. Iya, iki alhamdulillah. Iki aja do meri ya kanca-kanca. Apa oleh apa kowe? Dari iki Gunarto, Gunacali, Tali Jendro, sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Rembaka anjae bawono. Alhamdulillah. Matur nuwun. Eh, biro kuwi? Wis ora tak etung saru nek dia. Kok kandel temen? Heeh. Tak etung ki kene.
Wes, engko kelong tulung lho. Kan kowe cah cilik iki urung butuh duit to. Mboten, Ibu, kula betah. Oh, jebulane malah luwih util mbang aku. Wah, aku. Lah cah cilik iki boros angger uruh dolanan. Mae kae, mae kae. Ya untunge urung untunge wis disapih ya. Dadi niki nek ora ya ming mak mik mak mak mik mak ngono. Wah, lah nek kuwi ya seje. Neng kita enek wong lanang kira kena disapih kok ya. Guys, mbuh tekan sok kapan wae. Ya kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 tahun iki wis disapih. Ha nek wong lanang mbok tekan tuwa. Ha apa ora? Oh bener. Ha mula niku. Sing gerajakan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto, wah luar biasa kathah restu menika, wah ngenjing ajeng kula tanjake. Kandel tenan lho nek ngene dalange. Kok ngono kemo rada tipis. Rezekine dhewe-dhewe kok. Nerima ing pandu. Mungkin aja gampang meri. Sampean ki Mbak Katin, sampean ku kudu nyusuk. Rezekine dhewe-dhewe. Kan ya mulane jenengan ki wis dalang. Nek carane dalang ki bayare paling okeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi okeh kan ketoke kok kaya nguyahi segoro ngono lho. Mboten ngoten, dalang mriku sewengi gambleh. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone sewengi yo ya ikine mlaku, ya mulutnya juga berjalan, tangannya berjalan, sikile yo ngeprak kadang wene ngeprak era bener cok iya ngono ta. Ah mulane iku ngono wis enek sing nyaluk. Eh ya ora apa-apa. Rezekine dhewe-dhewe. Rezekine dhewe-dhewe. Ngono lho Mas. Mulane iku. Ora kena me meri, ora kena, ora kena. Iya. Sing berasakan Banyuwangi. Nggih, kalih sinten? Wis sam, lha sing dikersake panjenengan. Lah nggih, maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh? Monggo. Saras, Mas. Heeh. Sing cilik iki sing endi? Endi? Sing gedhe dhewe ya Mbak Moko kuwi. Lha iki. Mbak Tia ya iso ta? Ayo, limbukan dalam limbukan, ayo. Maksudnya piye? Ayo limbukan pas limbukan ta ya. Mbak Tia ya. Heeh. Kerajakan yo. Kerajakan we mandelok unyil yo en. Piye iki? Heh? Wis apa-apa sing iso Mbak Ni kan ya Mbak Ni kan ngadegne ya. Ayo wis ngadegne ora apa-apa. Kok njaluk jatahe njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mum mumbluk. Nggon aku mumbrus. Heeh. Jembrung. Wah kok ngono to. Lah kan nek rungkut ki jembrung nang ngono aku ki. Nang ngene jenengan apa? Padha wae. Padha to? Ha iya. Duit kok bodoli kaya wulu wae. Heeh. Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken. Ya, langsung ke Mas Kerajaan Banyuwangi buka saron ki juang dubleh kencana. Si Mas aja aja banter-banter lho ya. Engko ndak ngos-ngosan. Rai no wani.
Sedaya pamundutan wis disentikani ana beberapa iki sengaja tak sisihke tak dheweke kanggo mengkonek gara-gara. Anjir matur sembahun. Nek penontone ya jan ra ana sing pindah blas lho Mas. Ket mau lenggah kabeh ora ana sing mantok blas. Lah ya melihat objek besar tadi. Paling kita edo terpesona sama aku ya. Nggih Pak Bu. Ya sesuk nanggep neng nggih. Nggih. Kok abot le muni nggih. Nggih menika sampun Mas. Nggih matur nuwun Mbak Natin. Kula tak neruske lakon. Nggih nyuwun ngapunten nggih Mas Dalang, mbok bilih wonten klentak-klentinipun anggen kula Gojek kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun ingkang sampun rawuh. Mohon maaf nggih nek enten kata-kata sing mboten kepenak. Nglarani. Nggih semanten ugi kula Mbak Natin nyuwun pangapunten menawi kathah gojekan keng kladuk pinanggih sanes wekdal. Nggih siap. Matur sembah nuwun. Sukses sampe tancep kayaan Mas. Amin sembah nuwun. Ayo Pak Mun terus kelakon. Boyo. Kae kok bengok-bengok sinuwun mandura. Ayo kose awake dhewe yo kirim patekase. Boyo. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluri para pundhen dalang sak nusantara waluri ki sin anugrah Al-Fatihah. Ya, ayo tak dirake. Ayo diteruske lakone. Mun nek kepedhot lakon sing jeneng lakon nek kepedhot kuwi mengko ora prayoga kedadeane. Wala ya, heeh. Tansah marapamuring sukma. Sinoksmaya winaya ing asape sine pantelenge kalbu.
pambukaning warana talen saking liap layaping aluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati pung pan kawuso manjing wonten ing gubit sanggan sangarup kuna gandaka capuk ingkang mapan wonten ing tapel wates negari Indrawati anugi sang nata prabu baladewa nalindring mandura melacar melacar kapiandhep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu minul. Alhamdulillah dalu niki ora nganggo srepek, ora nganggo joget, mergo ya wis mepet wektune. Apa perlune wae? Selak kanca-kanca do kademen. Malah nek adem kok ndakan senengane. Ya gandeng kahanan waktu saudara. Iki setengah loro agak lekas goro-goro Petruk nembe saged medal mboten napa-napa. Niki mengke goro-goro dugi setengah sekawan terus neruske lakon 15 menit. Kok ya padha ya? Lah senengane cara matur sembah nuwun nderek mangayo bagyo awit dipun wonteni nggih menika bersih dusun padukuan mula kalurahan mula Wonosari Gunung Kidul kula nuwun Petruk sak rombongan sowan wonten ing ngriki kapureh caos manglipur dumateng sedaya para warga ing tlatah mula lan sak kiwa tengenipun matur sembah nuwun para pepunden-punden katur sungkem para pepunden dalang wonten ing mula mriki wonten Pak Diyuwono matur sembah nuwun ditenggani wau nek saniki kirangan teng pundi piyaine matur sembah nuwun ning nung Klintang-klintang numpak andong ngebel klingkong. Oh,
sinau gendeng kowe iki kowe lemah itu rasa. Pakan waktu sok ngulur-ngulur waktu ngono kuwi. Eh, kula nuwun, Tru. Kula nuwun. Kula nuwun wonten laladan padukuhan Mula, Kalurahan Mula. Iya. Wonten ing acara bersih dusun. Oh ya alhamdulillah. Heeh. Wis ora iso matur akeh pokoke idem karo sing pok omongke mau. Ha iya. Eh, iya. Iya. Bengi iki. Bengi iki. Awake dhewe di timbali sowan mrene supaya caos panglipur kanggo para warga. Wis genah. Oh iya. Sing tak maksud iki bengi iki nggawa wiyaga pira sapa wae? Oh ya kaya biasane. Oh iya. Si semplak karang. Ha iya. Wis komplit pokoke. Ha iya mulane kuwi. Anyar, anyar terus kemen terus. Aja bae. Aja mulane kuwi. Kang Masku Ki Juang. Yo rawo, ayo. Ha iki ki yo rombongane. Ha iya. Ha iya. Oh, Mas Santio ya ana. Ha iya, Mas Alpan ya ana. Mas Pinto ya ana. Bakule dolanan ya ana. Mulane. Lah iya. Ajeng ngersake gapit nggih ana niku nyaron tiange. Dapet kok gapit. Ha iya mulane. Pakan nggih ana niku pengarep. Oh iya. Wah. Ayo iki sing kontroversial bengi iki anyar-anyare apa? Sing nabuh drum seneng ngrasih bene. Oh. Kuwi ra mbok disawang nggon snare drum kuwi ana kembarane. Mula ya. Disenenge iki mergo ning gambare manusia purba kuwi. Ayo. Pitekantropus si. Ha iya. Wes di trang-reng-trang-reng. Ha iya. Mulane kuwi. Alhamdulillah ya Pak Amin Yudi Widodo saka angkatan laut ya nyumbang nyengkuyung kanggo AL. Oh iya. Heeh, ayo kuwi sing bedhug semono gedene kuwi. Ha iya. Wah, jan wis pokoke nek sing ngedram kuwi Mas Sulis. Dram kuwi jan ngasih kaya nek nyuwarani. Ha iya. Stik nang boro stik kok kuwi. Ha iya. Lah karang mesti nang pojok dhewe ta papane? Iya. Pacitan kuwi ora tekan kono. Dadi berarti nggo men apa tang apa to lah kegiatan. Oh iya, nggo cegah lek. Oh iya. Wong nek arek ngrikiti liyane ora oleh. Oh iya. Dipantau. Ha iya. Wis gak tru pantau pantunan ngono wis sesuk spionase doan. Ki dong rembug apa to kowe? Tekane gayeng timen iki. Iki ngrembug Pithecanthropus erectus. Zaman Mesozoikum. Ha iya. Mulane kuwi aku fokus anu e gagas wong kancing nang endi? Nang lor kuwi. Bulak kancing sebabe. Wes ngono kae pokoke ceritane. Dadi mulai wayangan ta, Tru? Kuwi ngenteni jemputan turu. Ah, ndelalah sing apa iki nang jero pager. Ah, pager iki dikunci. Tangi-tangi iki wis ana ibu-ibu meteng do mresake kae. Sopo kuwi? Semplakne. Ora, lah kekunci nang endi? Nang nggon Multazam Bakery.
Multazam ki klinik kok bakery. Udu tuku roti, udu. Wis ora ora. Wis kuwi kekancengan ngono kuwi wis syukur, syukur aku ya ngono. Yoga nek durhaka. Wong ya ngancing kok. Ayo mulane. Ayo ra mokal kaya ya men ayo. Men go irip-irip. Lah ya ta terus. Ayo wis pokoke wis wong kuwi wis pas kae ketiban masalah. Heeh. Wis seneng-seneng wae. Mbok ki engko arep gawe ulah apa meneh iki engko ha sembuh. Delok wae. Oh iya. Ayo ayo ngatur kita tembangan. Heeh. Aku arep kepengen ngrungokke suarane Mbok Deku. Oh iya. Sapa? Putia. Oh iya. Iya. Ben Minangkani Tengu. Oh iya. Suwi-suwan pokoke iki ya ngene ya, Cak. Iki ya awake dhewe iki. Bengiki wayangan wis ngono wae ya. Tak kira nek arep wigati ora. Iki wis tuntas, wis ora ana sing do ning kamar mandi bener. Oh iya. Aman. Ya biasane nek wis tunjung ngono kae terus Pak Disumar jengkar saking Palenggan. Iya. Terus kok disusul biasane sing bonang. Iya. Aiki ngapa? Wayahe penting-pentinge. Apa? Malah minggat. Sapa? Semplo. Oh iya. Nah, ya mulane wis iki ya kene ya wayangku iki ya arek jebol ngene. Iya. Men minangkani rengu. Selamat pagi, Bu Tia. Dengan sedot WC ada yang bisa dibantu? Pagi juga, Mas Dan. Oh iya. Oh. Kimpul iki ayo. Orang yang kang gudrik, orang mangkat wonge malah genti arep to. Empat pol, ya kono. Wonten telagon Budi ya. Tengu Budi ya. Tengu. Tengu. Nggih. Ajeng dipluruti napa? Boten. Heeh. Mangga rengu ya langsung ke bala ya saja saja ikut rengu
Jadi mereka langgam rengu. Oh iya. Ayo seneng Kang Sulis di toko kedulanan. Iya. Ya main gue neng janji jahil titilin bukan siji. Iya. Aja berani rau sok biasanya sok do nakal lo titilin bukan siji. Genep pentas sesasi peng rong puluh sentai dikilok ke. Iya. Aja. Ana peneh. Wis golek ta. Iki awake dhewe ya kudu ngaturke kabeh. Heeh, semau urung dipinangkani kabeh. Oh iya. Urung kabeh dipinangkani. Lah mulo kowe. Lah golekane mbok siji. Oh iya, iki mau. Caping gunung wis, podang kuning ya wis. Oh iya. Gerajakan Banyuwangi ya wis. Ya. Wis kabeh. Ya, liyane ku ya wis kabeh. Ya. Sambung panci dalu saking Pak Tugino Jakarta Utara kagem Bapak Yatno Winarso. Gandu mertelu Gedang Sari Gunung Kidul transfer 200 matur sembah nduwun. Saking Mas Sutek Jakarta nyuwun gending jenang gula. Ya. Gulane pira? Kok gulane pira? Nah, kaya penyakit nah. Iya. Saking Cak Gopur Arema nyuwun rengu. Oh nggih, pun pinangkani nembe mawon. Mbah ya. Dalu niki penonton tembus wis mau. Mbah ya. Sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tati ingkang nyekar matur sembah nuwun transfer benjang. Waduh wis kebaca teh. Geblek wates saking wates Kulon Progo. Saking tim pengadaan ambulan padukuan mula matur sembah nuwun ya. Nyuwun kelebus. Nah, iki kok aneh-aneh ora. Kalian nenek. Lho, apa iki? Nemen. Ya kaya EN kabeh. Nambah. Salah baca. Oh iya. Kok sereng? Apa? Jane aku tak takon. Nuwun sewu iki ora kok saru. Apa? Fungsi payudara laki-laki iki jane nggo ngopo? Apa iki kok jane aneh-aneh lho takon kok. Ora jane nggo ngopo? Fungsine iki asline apa? Aku kok bingung iki. Iki nggo ngopo jane? Nek ora ana ya ora masalah. Ayo nek ora ana ya wagu iki senengane ora. Takon kok aneh-aneh ora. Pun tampi Mas Moko stiker kula wau. Ampun. Ha iya mulane. Iki dipinangkani. Mboh ya. Iki gara-gara ki ngedeke sinden ora masalah. Mboh ya. Ora masalah. Ya. Jarene Mas Pardi Kucing. Mboh ya. Sambung wanci dalu, sambung wanci dalu ben dipinangkane karo Mbak Yoko Mbak olahraga pagi. Oh ya. Ayo limbukan meneh. Oh ya. Kok ngece. Ganti pinangkane karo Mbak Ang Mbak Ang Mbak Yoga karo Mbak Soros. Ya. Men dipinangkane.
Jumeneng ora ya? Ora usah, wis adem, ora adem. Wis do. Sing gedhe kagungan. Oh ngawur iki karyane Piyai Agung ora ngapunten Mbah Syukron ngapunten namung nglece ge mawon. Ha iya. Ayo pingsut sapa dhisik? Iya. Sapa sih arekan? Oh yo kok bareng yo malah kaya Heeh, sapa? Langsung langgamne. Oh iya. Menggam turung Pak Moko malah kampanye langsung segede Pak pinangkane waya lunas sambung panci dalu waya wis ora utang-utang meneh Ki mah ya ana pamundutan sing masuk lewat wisap waya tak wacane sike waya se tak golekane waya Assalamualaikum. Waalaikumsalam saking Mbah Sumar perebutan nyuwun perahu layar. Kula tujuaken dumateng sedaya warga perebutan nglipar muga diparingi sehat wagas waras. Amin. Sembah nuwun. Iya. Wis transfer, Boya.
Ya, ah. Oke, iki mau yo ono WA saka tanggoku kono. Mas Daliman. Titip salam Mbah Murtoyo karo Bos Said. Said Mulya Motor, Mbah Murtoyo juragan sayur monje. Pun sambakan. Ya, matur sembah nuwun. Mulane kuwi. Iki harus sing ndi sik pinangkane? Ayo bebas manut. Heeh. Perahu layar oke. Iya. Geblek wates iki urung pinangkane. Oh ya. Ya sing kuwi sik geblek wates iki. Heeh. Ben iki duet. Oh ya. Sapa sing pinangkane? Ayo men sing romantis lho. Iya. Oke. Pak Ulis. Nah, karo Bu Lia. Oh ya. Duet. Enggak wa catetan. Iya. Seperti Mas. Ya kon ngadek kae. Ah yo ora iso. Alah, alah. Ora ketone. Wong jarike wis tulis kok. Ayo ngadek. Ngadek, ngadek. Enggak ngadek. Wong enggak ngadek. Enggak kanca. Enggak bali. Engko tak jaluk lho senare tak jaluk lho. Ayo jumeneng. Iya. Kuwi bakule dolanan malah ngopo ayo sepati. Ayo. Aku lungguh iki kepiye to? Ora ketok ne. Pun ketinggal iki. Ayo main kemistrine karo Bulia iki dapat ngono lho dadi. Iki kulo tekem punan. Ngejane. Iya. Wes duet. Iki koyo mak duite mak ngono kae lho. Tukoke dolanan ngono kae. Kakak. Kayak adine aja. Kutu batas mas nengku. Thank you.
Kose iki ya iki ana semene. Wah buat jigor kaya Wisnu. Suara Toto Pitono. Ayo apa ana kok janturan. Heeh. Iya iki wis jam 2 pun jam 5 reng. Oh iya. Isi ana loro jane. Isi ana loro ning sing gedhe bangaburane. Wah iya, iki wektune wis mepet. Wah iya. Iki wis kanca-kanca wis kademen Mas Roni sangane tangane serak mritili arek tung tung tung. Wah iya. Haah. Yo sowan bapak yo. Ayo. Tuncung tatepang